Siapa? Kebunyitannya tuh ya. Ya jari sirah kubur. Menek kubur. Jangkung kubur. Jari waru sirah kubur. Mana kinkanannya? Kura kono tak angkain keder. Wis tak anjurong. Ya sembahyang durung. Wis. Wis. Minti. Kono kono. Perapatan kono kono restoran. Ini masa mau sembahyang restoran. Ini tajub. Kono tajub. Tajub. Eh ditalanan mami. Bener. Eh ada temennya. Rame apa nih, wong ana witan asem. Eh, mendi. Nono. Duduk ma aula. Aula brene. Tempat istirahat. Istirahat jare. Waraden kudu soke sing lurus, belok kiri. Kin masalah kanan. Iya, nang kono. Ya wis ayo. Mana? Sak mana ayo. Bakas mono kan ado. Aduh. Aduh. Tiru ya. Lungsuk sira. Salah genak ini lo mana? Duh, J pegel sih lah ongkob ya. Gak udut beli. Gak ya lo mancing menek belum diudut lo. Belum diudut so, lah kan duit ya. Iya. Hari itu maya oli masa belum di bang udut. Oli udut mah. Oli. Iya. Yang ketanggung jagat pengira yang kenen menangat jirup. Jirup kan. Ada bibir aja ngomong-ngomong jirup nih kayaknya. Para kuburan aneh. Kayak kaya masih waktu kini bangun tengkorak kah? Pandanya mau tengkorak-tengkorak. Tengkorak kah pasti gak ngemasker. Cih, corona tak? Pada baik corona. Sembarangan. Sudah mana anak baru ah. Tengkorak corona. Tengkorak. Nganggo masker. Iya. Bagaimana ibarat buta nganggo masker. Iya. Ini zaman sakit, zaman masker. Lagi zaman lockdown, ya zaman corona. Zaman lockdown. Pakai anuan serabi. Ini aja. Ada uang. Di kok? Wah, tentul baik. Kaya-kaya meket deh. Orang samar. Raden ini bapak kun. Raden culek. Iya. Iya, sekarang Raden culek. Tak? Ya. Ya. Mau naju, digentak bena kayak mah. Aja, sih daripada kita. Banyak parkir yuk. Iya, Raden. Bener ya. Ya wes, ayo. Raden cilung. Cileng. Ayo cileng. Cilung. Mana yuk? Ayo. Parkir yuk. Anak ya. Oh iya beli.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mesti jawab. Meneng baik. Wis waalaikumsalam. Iya. Ala ada kuyep. Eh, wis. Wis dijawab. Lah sapa? Lah jah go. Waalaikumsalam mau kuwis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sik mau. Wis bener kan dijawab. Kita punten. Bucak kuyep ya. Pernah weruh kayak ini. Iya, batu kula. Anu ta? Batu kula. Sing rambatan. Perbatasan kah? Perbatasan arahan kah? Wa kaji bo'ong. Cocok. Kaji bo'ong. Bo'ong. Udah mau weruh bo'ong bayar. Watiru. Iya bener ya. Awet nom temen sampai. Alhamdulillah. Waras, watiru, bapak Haji Bo'ok waras. Alhamdulillah sehat. Ya, suatu. Iya. Eh, tulisingin di sampean ki. Ya. Sudingan, wong loro wong rundingan. Singumah anu ne mah. Singumah. Sengaja. Sengaja. Nah, tujuane watiru karo bapak Haji Bo'ok. Tekamene ku harapan mendi. Tujuane reyang mene-mene sorten gini harapan ngulati. Buyut anjing jangkung. Buyut anjing jangkung. Kini lagi simpang siur kini. Mana si ngomong mengkenen, mana si ngomong mengkenen. Kita ngeder. Dari kini-kini pengen jelas engko sun siapa ya sing sing weruki sejarah itu kabran ana sampean ning kene kabran kene ro iya iya di kabran maning iya kabran kabran iya iya dari nang ijen ya meresoket iya iya apa yang guru asli iya hubung kuas sebagian ana sing ngomong anjing jangkung iya ana sing ngomong kiai jangkung iya ana sing ngomong itu dan ini pokok kemake lah kaya ning reyang sebagai dalang ning sandiwara kedinggah ya ku antara Sumedang karo Dramayu meriang rebutakan bus direbutakan mata orang kan iya dari yana anjing-anjing yang mengkong kupriwe orang iya asal usulek sebagian anak maning ya nyebute Syekh Jangkung. Oh, arti Syekh Jangkung. Kiai Jangkung. Jangkung. Iya. Cak peng bro Den. Kabran ngene temang anggur. Iya. Dadi Bapak Kaji Bo'ok ya pada be tujuane mengkonon. Mengkonon ya ku wis rumusan karo tiru. Artine pengen memperjelas. Asli berita sing sebenere. Antara sandiwara karo kejene bener. Iya, supaya aja simpang siur ya Batiru ya. Iya bener mengkonon Batiru anu ne mah. Lamun sejarah ora dilurusaken ya tentune saling nyalahaken. Oh jarak ini ya bener dewek. Jarak ini ya bener pendapate. Anu nema iya. Cuman singarane cerita singarane sejarah. Kadang-kadang ana sing manfaataken Bapak Kaji. Ku lebakun. Ku. Artine dalam arti manfaataken iku ana sing dadi kanggo kepentingan dhewe maksude kepentingan pribadi iya. Ana kanggo memperkaya diri ana sing kanggo ketenaran diri artine bawah tapakan kunku menyangkut karo keluargane kula jura menyangkut karo keruhunkuun kadang-kadang ya maukah kadang ana sing sengaja menyimpang akan ya ana ana sing melintir akan sejarah ya ana kanggo kepentingan pribadi ya yo tidak ku kaya kaji ada gopung maning ki terus ya buku lu iya beli tadi kunci ning buyut Bali iya ya ku ya sugih mah tadi kunci terus tempo kunci ning meleset terus beli sugi-sugi mah hilang burung ya wis Bapak Kaji Bo'ok karo Batiru sampai wis tekan kene nah kini kita tekan gapura oh kini
menurut mitose wong kene kene. Menurut mitose wong kiajaran, wong langgen iki gapura. Gapura ya iki hilange gerbange anjing jangkung. Oh, lebak kene. Lebak kinki. Nalikane anak peperangan karo wong Dermayu nalika bengene. Anak si mengkonon. Nah, bakaning jero iki keluarga sing mayahan. Mayahan bangkir. Ya mayahan bangkir. Turunan ki bagus urang. Menek ki. Ning jerone kene. Nah, ana maning penyebutan ya iki Syekh Jangkung atau Kiai Jangkung. Kiai Jangkung rumung. Nah. Lamun iya memang Bapak Kaji Bo'uk karo Watiru. Artinya teman dinemenan pengen beruh. Artinya kanggo perbandingan. Singaran sejarah mungkin duwe pepakem dewek-dewek. Iya. Watiru ya, Bapak Kaji ya. Bener. Artinya sing pinter ya bisa manfaataken ora. Sing pinter kadang-kadang ya keblinger. Oh. Singapnya ku keblinger. Keblinger. Tadi lebakian. Ya kula dewek galamun ditutut mongkon ku rada kendra nu nemekan Watiru ya. Bapak Kaji Bo'uk ya. Sebab aja maningkin sejarah yang ora bisa diulak walika, yang ora dipintir-pintira. Jareh pintre wong ngomong, jareh para ustad para kiai kah, lagi hadis bae gah. Iya benar. Lagi hadis bae. Iya ya saya jenengan. Ku ana sing soke, ana sing ora. Ya iya, ana sing pasar, ana sing beli. Ana sing dijual beliaken. Ana sing didol. Aduh. Ana sing beli. Ya ya kaya hadis kaya modelnya ora, kaya bapak kiai wak mendingan ora bener. Iya beli hadis pasar. Seneng kabeh gawung. Saya jenengan karo kiai kaji. Kayak kita ini tukang ceramah, wah ibu. Hari kaji mah al amalu minal iman. Ajak apa kau nanti ru? Si malu-malu beli keduman. Kan jadi sih. Ajak gede-gedolan jajar bapak aja gedolan. Arane gaung. Tepun gue ya. Reaksi ngawal gebelok gedolan pun gue. Ya kaya nian kaya bapak lo bewak mau orang hebat tuh orang. Ah, wis berluhur. Panas nina masyarakat kabe, tenang pasehek. Kang Den, mung sadurunge mengkene kini Watiru ya. Bapak Kaji Bo'uk. Ya. Kula garapan dongengaken. Nah. Artine buminge rakyat, buminge masyarakat, sing sementara kian anak kesimpang siuran. Ya, lebak. Kula dewek yakin dulu tentu bener yakin dia. Dongeng kayak gini. Ya, iya, wong katulung cara ya. Iya, sebab karena masing-masing dua pepakem. Iya. Jadi iya, mulane sadurunge kula dongeng nyeritakaken njaluk ampurane yakin nih Bapak Kaji Bo'uk, iya, Watiru ampun, ya. Termasuk ya sedulur Raden Culeng ningen dibai anane pulan jaluk ampurane lamun mengko anak kesalahpahaman setitik kesalahan kulan dongengaken cerita asale anjing jangkung asale desa Kiajaran atawa asal usule Kiai Jangkung. Kiajaran Kiai Jangkung cak priwe ku asale ku jang nggih. Moga-moga lan mudah-mudahan keruhun buyut Kiai Jangkung, buyut anjing jangkung lan keturunan buyut sing mayahan bagus urang ngampurane. Bukatan salah kulan dong ya kane, maklum kula manusia biasa genai salah luput lan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedulur Raden Culeng ningin dibai anane kula sakin wis ana ning makom Mbah Buyut ya, Mbah Buyut anjing jangkung ya. Iki lawang gada lawan lawang gerbang lawang gada. Gerbang anjing jangkung sing selama kien lagi ya artine dikandakaken ning masyarakat kabeh. Dadi lamunan pada baru asal lagi makanya nih gini, ya. Bapak Kaji Bo'uk. Ya. Jadi
kita kandane Syekh Jangkung dikit ya. Iya, ya. Sing Syekh Dingin. Sing Syekh Jangkung atau Kiai Jangkung. Berawal sing Pati kuno, Pak. Jawa Timur. Oh, sing wetan. Pati kuno. Oh, Kiai Jangkung. Asale sing Pati. Oh, Desa Pati. Asale sing Desa Miyono. Miyono. Di. Desa Miyono. Miyono. Sing Pati. Oh, bener ya Demak Mono ku. Oh. Dadi kenapa je? Sing Pati bisa tekang Kiajaran, bisa tekang Langgen. Oh ya. Waktu semono durung anak desa Langgen, durung anak desa Kiajaran. Durung, iya masih durung anarane lah. Ceritane karo sedulur kuno. Karo sedulur antara Saridin arane ku Saridin paduan banget lu sapa niku saya Saridin arane Saridin arane ku Saridin asale asale Saridin asale Kiai mau iya asale asale Saridin arane Saridin karo sedulur sing arane Branjung. Oh, arane Branjung. Branjung. Karo adi kudu. Kakang adi ka sedulur. Oh, Branjung. Cuman bagi waris di antara bocah loro mau kakana. Sing karena mula. Iya, antara Saridin karo Branjung. Yeah. Oh, lamun kandha Saridin awale ya dawa maning. Mungkin nangemet Saridin karo Branjung. Yeah. Bagi waris. Waris. Bagi waris. Sing diwarisa kenapa konon? Apa konon sing diwarisa konon? Dudu gabah, dudu tanah, doli bokatan nano duit, dudu dunya. Oh. Sing diwarisakan iki wiwitan duren. Paduan baik. Duren. Wiwitan duren. Di sana duren waktu semono. Di sana. Sebagai anak lu. Wiwitan duren, mung sawit. Pekayane mbok bapane. Sewiwitan. Aduh, bagi priwen ko dibagi lamonan ditugel. Ya berarti kone beli woh. Ya mati. Mati. Ora ngono. Iya. Lah priben carane? Lamonan dibelah dadi loro ya pasti mati. Ada bae mati. Wiwitanane ya. Wiwitane ya wis. Dadi dibagi kana. Bagi carane priben? Iya. Ya wis. Saridin oli bagian Woduren sing murage bengi. Oh, ngadange kaya kono. Ngadange bengi, kunku warisane lamun witan duren murage bengi, ku bagiane Saridin. Nah, baka awan murag iku bagiane Branjung. Branjung. Bagiane Branjung. Mung singaranane wong kejujurane wong kah? Ora bisa diukur karo iya bener. Apa aja kena Bapak Acik Bok? Orang bisa dukul karo apa? Karo duit. Wah, artinya sependulek terima. Sependulek artinya manusia aku beli bisa dijaga lagi. Kaya-kaya nih si Branjung iki dua pikiran blesak. Karo Baridin mau kah? Duduk Baridin. Saridin. Sar. Oh, Saridin ya. Oh iya, harus kaya Saridin. Arane Saridin. Saridin. Anak licikan ning kono ko. Si Branjung. Si Branjung ku. Ninggange duren. Murage ning waya bengi. Duren. Duren mau kakana. Baka bengi bagiane Saridin. Oh, ternyata bagian bengi dimete ning Branjung. Loh, berarti Branjung si nakal ku ya. Oh, Branjung si nakal mong. Iya. Pada ngemet duren mau beli wujud manusia. Oh, wujudnya macan Branjungnya ku. Ya maklum wong sakti toli ya pejabat pati. Di sembarangan ya. Oh, pejabat kerajaan pati kono nggak. Ku dadi sengaja ngemete ga karo berwujud satuan macan. Wong sakti sih ora den. Supaya aja ketenger yen sing nyolong iki Branjung. Iya bener. Mung Saridine ga pada baik. Pinter mani. Wong sakti maning. Ari kudu ngomong. Ora Branjunge gawong waskita maning, angsa Pak Saridine wong waskita maning. Terus
Sinaran Saridin ku ya bener-bener sakti. Dari kebelaga sakti ku Ar Saridin ku kono. Critane Watiru ya. Murage duren waya bengi, ya beli dimet ning macan. Loh, waya dimet ning macan, Saridin pinter. Ngemet tombak, ya kerumusingan ya. Iya, kedeblok. Iya. Metu wah bagiannya kita jajar Saridin. Ning kono wis ana macan. Iya. Arepan ngemet ditombak macan mau ke kono. Jebret, jebret. Mati. Macane, macan mau ke mati. Oh. Wong geger. Iya. Orang macan mati. Ana macan mati. Macan mati. Kenang kita aja. Iya. Ora jare Saridine. Ya sing nombak nih. Iya ya. Enggak panyolong duren ya kono. Beli wuru jare sama bapakku. Mewarisi bibitan duren kunku. Iya. Baka bengi murag bagian kita. Iya. Baka awan murag bagiannya Ranjung, tapi kena apa aja? Waya bengi murag garapan dimeting macan. Macan. Ya beli terima, nyora kita ane. Oh, jora. Mung seketika mati yang macan, robah wujud. Hah? Langsung kono. Langsung dadi Belanjung. Oh, rakyat turu kabeh. Yen bawa sing nombak mau kejaba Saridin. Tapi waktu rakyat monok masih jadi macan kuno. Saridin. Wis jadi Saridin. Jadi Belanjung. Jadi Belanjung. Jadi Belanjung. Oh, jadi Belanjung. Jadi weruwe Belanjung mati ditombak ning Saridin. Iya. Oh. Jadi Saridin mau melayu. Iya. Oh. Saridin melayu melayu. Karena bejane Saridin mateni Belanjung. Iya benar. Saridine ya. Mateni sedulure. Iya. Oh. Dodag ini. Iya. Rakyat geger laporan. Lamun zaman kini begini. Iya. Orak nih. Iya, Belanjung mati. Belanjung mati, Belanjung mati, Belanjung mati. Lamun anu bahasa kaman kepada iya, kumpul gini. Iya, iya pasti. Oh, diudag. Ini wong pejabat tur ya. Iya. Saking wedining Saridin melayu. Melayu-melayu-melayu ning Saridin di papagi ning Syekh Malaya. Angger ketemu ya. Iya. Di papagi ning Syekh Malaya. Siapa konon Syekh Malaya ku? Siapa kon? Syekh Malaya iku Kanjeng Sunan Kalijaga. Syekh Malaya, Syekh Malaya. Syekh Malaya ku kejaba Kanjeng Sunan Kalijaga. Akyaran. Berarti akyaran ya. Akyaran. Sunan Kalijaga kali. Anu Sunan Kalijaga. Iya, jaga kali. Maksudnya jaga kali Sunan. Jaga kali Sunan Priwen, Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga ku berarti akyarane. Akyarane. Mulane kadang-kadang ya kuen pada urusan tentang cerita, urusan tentang dongeng ku kuno. Karena ya akeh gelare yang Watiru bega sejen-sejen arane ora. Sok arane sapa Watiru? Arane di kota arane suka. Oh, arane suka. Suka. Wah, tekang Jawa arane Watiru. Watiru. Nyelang-nyelang wae. Yang pengen kaya suka ora. Oh, pengen. Saridin candak ning Syekh Malaya atau Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah, kenang apa jenang siraku? Oh, diterangaken. Kita bisa nem layu gara-gara mati ini sedulur, padahal mak kita kujet beli mati ini beli apa? Mati ini kita macam mati ini ganja macan, si ngemet duren. Bener. Oh, ternyata macan mau robah jadi sedulur, jadi wong, udah ditulung je. Seh, yora, Sunan, selamatkan kula. Ya wis, sawise diselamatkan, karena kaya diajari. Diajari ilmu-ilmu, ilmu-ilmu agama. Sunan Kali. Ning Kanjeng iya. Sunan Kalijaga, ning Syekh Malaya kok. Syekh Malaya. Oh yo, diajari apa? Dibelajari. Suwe-suwe ini gelising kita kah? Pinter. Tapi jadi wong sakti. Saridin. Saridin. Sabda guru. Iya iya. Go. Tapi tetap tuntutan kematiannya sedulur siran Belanjung. Iya. Kudu diadili. Tetap aja hukuman. Oh, karena mati, mati. Oh, tuntutane kudu bisa kecandak, kamu bisa dihukum mati Saridin.
dari sing kanak. Sing dadi jaksa niku pejabat tinggi pati ekoran niku Joyo Kesumo. Oh, Joyo Kesumo. Jaksane aku kuno. Setelah diajukaken ning pengadilan lamun zaman kin mah. Sari Dinangka. Kanjeng Sunan Kalijaga nangangai ning kono. Sing dadi rantaran Duren Sawit. Duren Sawit. Sawit. Oh, di digelising cerita benjang mengkoning desa Pati, kuning kabupaten Pati, anak desa Duren Sawit. Ya kuwun sing dadi urusan kok. Dadi Duren Sawit, sing dadi urusan Duren Sawit. Duren Sawit, Duren Sawit. Kan kira macam dadi sawit kaya. Jadi sawit maning. Oh, sawit mah. Sawit sesidang ditutup ditemoni Saridin enggak. Ya wis ya Saridin. Kanggo nyempurnakaken ilmune sira, ya. Kanggo nebus kesalahane sira, sira kudu tetapah. Kongkon tetapah di kongkon ning Kanjeng Sunan Kalijaga atau Syekh Malaya. Oh, tetapah ya kongkon apa jokonon? Apa kono? Tetapah bumbang. Duh, bumbang sih kayak apa? Ya, arit pernah baru kono. Bumbang. Tetapah bumbang iku tetapah ndekem ning banyu. Oh. Kira-kira kambang bumbang kok. Oh. Aran bumbang kok. Bumbang bumbang kok. Dadi konon. Apa konon sing dadi alat kanggo kanggo mangun tapam bumbange? Apa? Met kelapa semanggar se papaya kedik. Apa kan arane kah? Semanggar semancungnya. Semancungnya kedik. Oh. Dadi ning laut ora Saridin kono ketapah tetapah bumbang bumbang brem Saridin nangkrok bening kelapa ora kelem ya semanggar ya anak kelapa sih anak kelapa iya ya tuliana mancunge kedhe kono kono anak gocokane jare wakaji boo karo watiru singarane banyu laut meneng tamandeg. Mau kan ngomong meneng tamandeg? Ai. Dia meneng. Ya salah, mandeg. Ya salah. Ku lunga maksud e mah. Aduh temen sing ku tetapane meneng. Tetapane ku dewekan. Tetapane dewekan. Kanggo nyempurnakaken kesalahane, kanggo nyempurnakaken ilmune. Tetapah bumbang. Barang banyak laut, banyu laut kan ombak kok kebior. Biar ngombak, beli meneng, beli mandeg. Anu konon bae goyang-goyang. Ya ya lunga beli. Urip lam nang omah. Sejen karo banyu balong. Balong. Nang ngombak, suwe-suwe ne kana Bapak Haji Bo Patiru. Sari dining tengah-tengah laut ka kana ya blin tengah-tengah. Artinya ka rada jero lah rada jero ah ngono ra. Siji aja ketangguhan pejabat simpati, aja ketangguhan rakyat ora. Tadi rada nengah. Ora. Disangka wong majukung ora prau bae. Jaljul-jaljul burung yang Saridin. Gelisin cerita kana pegawai ngombak Saridin gak kana. Iya. Iya iya nian. Oh. Nang serarak serorok. Nang serarak serorok serarak serorok koyo. Saya kentir. Iya. Saya kentir. Saya ado. Saya ado. Iya. Koyo. Saya ado. Saya ado. Saridin gak kana. Iya. Gelisin ni wong kanda. Saridin ku nyangsang ning wiwitan sentigi. Iya aduh ya. Ning ngalah sentigi. Ninggalah sentigi. Walet kan ya mengelor. Ninggalah sentigi. Kayak nyute aku pun. Sentigi kuan lupa. Karang sido ngidul lah. Ih. Eh, ya dul. Dulnya nggak nado. Sentigi mah. Mana aku walet dan ru. Oh, walet dan mono ku. Drumeru lah. Lamaran tarung ku. Drumeru ni kan kuno. Mono ku. Drumeru ke dalam. Drumeru. Masih bocah. Bocah di rumah. Saridin kentir kenyut ning alas sentigi. Iya. Ya ning kono wis kedadian desa kesentigi wis. Nah bakal sentigi mata pakane jaran sari jaran purnama ora. Sultan Werginata ora ulu. Zamane ku Ki Buyut Kecik. Iya bener. Ora ku Andaya Sari kun mah. Bener bener. Wis ana desa sentigi. Nyangsang ning sentigi. Nyangsang ning wiwitan sentigi. Wiwitan. Oh. Nyangsang. Sawise nyangsang-nyangsang royot sentigi geger.
geger raya sentigi ning keceluke alas asem kene bagian ya bagian menit kene keceluke alas asem. Oh geger duduk kenang kebanjiran, geger duduk kenang garong, geger duduk kenang begal, duduk kenang keributan antar pemuda beli. Geger pun lah sing dadi geger yaiki ning sawijine kedungan, ning salah sawijine kedung iki ana lembu atawa naga. Kedungan ku kono gowokan, gowokan kedungan gelombang gombangan kok mung gedhe ora kedungan ku. Ana lembu atawa naga sing saben bulane entah kadang-kadang pindho sebulan nongol. Kadang-kadang ya ping telu. Jadi wong gak dipipili. Wong sentigi kuwen. Tangan iku lah. Iya. Yo. Galak ya ulane. Naga kuwen. Arane lembu asih. Lembu asih. Arane lembu asih. Anarane kok. Anarane. Arane lembu asih atau naga asih. Lembu asih. Oh. Geger ning kono kuwen. Sawise geger kana. Ninggalnya ke Saridin, ku yaning mono Saridin. Dos, lawas orang nu. Akhirnya kanda orang rakyat orang ini. Nah ngapa orang bisa nemu kononku? Ya kun kedadiane keganasane lembu asih. Menangin kedungan, sing jero. Tiwen carane lembu asih ki ngakali wong mangsane. Carane karo nepak-nepak genjring kah? Madrulan kah? Kayak madrulan kah? Iya, padahal mah banyak karbuntutnya sih dipak-pak aku nu. Mungkrungune wong kayak ada wong genjringan. Dangdutan ya? Iya dangdutan nana nuna. Los, wong sapa? Yen bakal natongtonan anak tabuan beli marak. Iya. Pasti marak kayak waktu. Gerdut kan? Yang gerdut. Jadi penasaran rakyat karena marak ning kedungan. Bakal semarak kedungan klub. Di sedot mangsane ku kaya konon. Mang konon lur mangsane. Blung blung klek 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 bro. Wis ning kedungan, ora wis ning kedungan. Kon ning guri caklok. Iya. Wis ning kedungan caklok. Maning. Sawise mengkonon, akhirnya rakyat kepada watir. Iya, melanglah manjing ngono. Lawas menang ning kono. Saridin ya bari lamataken bari mlajari. Akhire kena susune kan pada kenal, pada wawu lah. Pada wawu. Susune men. Oh, ora. Mung ari Saridin yo ilmune kudu dhuwur. Yung santrine Syah Malaya, santrine Sunan Kalijaga, Kanjeng Sunan Kalijaga. Yang lotok celitok. Oh. Jadi mulane keceluke ya ning kono ku kiai jangkung karena wong gede dhuwur. Wonge ku gede dhuwur. Wonge ku Saridin ku gede dhuwur. Ya masih nom, boy masih nom. Jadi berarti angkono ku akeh anak buah ya Din ya. Ya anak buah kayak apa ya, kayak santrine. Santri anak. Akeh santrine. Pelayan kopi. Anak buah mah. Ya iya. Mung suwe-suwe ne kana. Iya. Susene ka wong rakyat ngono ka kanak-kanak pada belajar ngaji. Mm-hmm. Belajar apa ka ngundang ka Bapak Yai Jangkung. Oh. Yai Jangkung dene aya guru ning ngono lah. Pikirna guru we. Setelah weru sing dadi masalah yaiku ning kedungan kun. Dadi kana iya. Dadi sengaja ning gange pas ning bulan purnama ora. Pas ning bulan purnama ora banyu mula ning lebakuan sing kedungan. Iya. Wah. Ya kono pak bing maning makonon maning. Bang pak bong. Mung weru wong wis niteni. Iya. Wis lah kamaning. Aja dipareki. Panghuni kedungan ngelimangan. Jadi sengaja Kyai Jangkung ku marak mono. Maraki mang kedungan. Oh, marake mengedungan kena usake mangsane, usake korbane. Aku sing entok lah. Rasa prihatin Kyai Jangkung. Akhirnya
diparki ya ketemu lembu arlembu asih ku kudu. Oh gelis ya wong kandalan cerita gulet lembu karo lembu karo kiai jangkung mau kan Osaridin enggak kan. Wah ya aduh ilmu ya wong pinter kiai jangkung ya Osaridin wong sakti ora sidu pun kali ya ble. Akhirnya Batiru lembu asih kekalah gulet dah ya. Nang kiai jangkung mau kakana. Sawis ya kalah apa jekana sabta kulina jalma tadi pribadi. Iya, lakamang bisa keluar sabta kulina jalma. Sabta. Kita beli bakal lawan yang keturunannya manusia. Iya. Karo keturunannya kiai jangkung. Jangkung. Setelah ditakoni ora kiai sabta kiai jangkung uwen kin lembu asih. Ya wis, namun ia mengkonon sira lembu asih awas bonggan lamun diulangi maning kesalahan sira urusannya karo kita jar kiai jangkunge. Oh sawise mengkonon Batiru ya rakyat kan pada aman ya kan kenu berag lah pada berag pada tenang lah kiai jangkunge hebat lah sawise pada tenang ngupai tapakan kiai jangkung mau bahkan mengkono iya benjang mengko jar rakyat saksenana kedungkin sing dadi permasalahan kedungkin sing dadi gawe sampean wedi karena sing dadi tenger ana suar genjring benjang mengkora menjagat tuni baning anak putu kedungkin bakal diarani kedung genjringan anak ono anak kedung genjringan kedung genjringan kedung genjringan. Bro, sampean ya kedung genjringan. Ya mau nongko kapan-kapan di parki. Aduh, mau kedung genjringan. Pingi-pingi pengajem marak. Sawise ngupai tapakan kedung genjringan karena Bapak Haji Bo'ok ya. Akhirnya ning tanah kelanggengan mau ke kana. Ning tanah kelanggengan ceritanya anak tanah mah muncul ya. Anak tanah duhur kono kah. Anak tanah duhur. Ning kono kiai jangkung artinya gawe padepokan gawe gubuk-gubukan ning kono iya karena merasa duduk wong kene ning karena duduk warga masyarakat Sentigi jadi gawe gubuk-gubukan gawe padepokan mung wong pinter jadi juga nah mendibae gak kana oh duda ora kono. Oh, sawise mengkonon tanah kelanggengan mau ka kana, tanah sing langgeng mau sing muncul mau ka sing gede dhuwur ka. Iya. Maksude sing dhuwur ka kana. Sawise ana padepokan ya ke santrine kono. Saya nambah. Toli korban-korban mau ka sing dipangani lembu ka kana, sing kari ndase bae ora. Sing kari sikile bae kadang-kadang sedot bun-bunane bae, ya dikubur ning kono, ning tanah kelanggengan mau. Oh, ning tanah kelanggan mau mulane ning kono sebutnya gak padukuan kiai jangkung ana ya kono ana ning kono padukuan iya padukuan kiai jangkung padukuan kiai jangkung mumbene Sarijin gak kelingan kana masih duwe beban masih duwe tanggung jawab kongkon tetapah bumbang. Kongkon tetapah bumbang mau kan karo kelapa ya. Sing karo kelapa mau kakana. Jadi gelisene wong kanda patilasan mau kakana. Artine padukuan mau kakana ditinggalaken. Wis bae wis. Iya karena merasake santrine. Iya wis. Karena merasake santrine. Ku jadi padukuan mau ka ditinggalaken. Nutugaken tetapah bumbang. Wajiban cemplas maning kelapa mau kakana mangkrog maning waraning laut ora aja gaya sampai tekang tanah Banten waduh aduh ya mana kak si ngawit wetan ngelarak maning ngelarak munyer maning mana ya ya mungkin wis anak apa ya
ya wong bengen sih ya. Iya, angel kali kandane. Angel kandane. Iya. Ora bisa karo logika kok. Karo logika. Iya. Oh. Sampai ning kana ning tanah Banten ketemu. Yeki karo sahabatnya Kanjeng Sunan Kalijaga. Ana maning batu iya. Ya, singarane Pancer Buana. Iya. Tepatnya ning Ciomas. Arane Pancer Buana. Arane Pancer Buana. Pusing Banten Ciomas. Ya, nyadap ilmu maning, ngono. Nyadap ilmu maning ora. Sawise nyadap ilmu nyadap ilmu, Saridin mau kakana. Sing keceluk ke jangkung kakana ya. Dipai kebo ning Pancer ning Pancer Buana kakana. Go dipai kebo. Kebone arane kebo sindu. Kenalan oh ya. Iya. Kaya buyut bae ya. Arane kebo sindu. Toli dipai pusaka. Pusakane lading sindu. Pada bae mane. Lading sindu. Salah omong. Lading arep pada bae karo kebo. Arane kebo de kebo sindu. Ladinge lading Ciomas. Oh, pantes. Oh. Lading Ciomas. Dawane mung sakilan. Ladinge. Mene. Lading Ciomas. Lading Ciomas bentuk lading kuno bentuke ya? Lading tapi landepe tingeling. Nah kebo mau kok kana saktine dikira-kira watiru kebo sindu kebo sindu kok kana kebo sindu kebo sakti ya saktine dikira-kira kanggo bature Saridin jare Pancer Buana ya wis Saridin lamun iya sira santrine Syekh Malaya atau Kanjeng Sunan Kalijaga ya beli adoh mung sira tekaha ning pusar bumi Gunung Jati Cirebon. Iya dadi perintah sing Pancer Buana kang gawa kebo sindu ka tekan ning Gunung Jati mana marani Cirebon Sumbanten malem nggeret kebo lu ngapa ya oh dadi ning kene mau ka kana ini sikat dikit ya watiru ya iya. Sikeng tentang Kiai Jangkung. Bener. Mau ika kakana. Kiai Jangkung, Kiai Jangkung kakana. Jadi hanya mampir. Singgah sementara. Singgah sementara. Ning tanah langgen kikini. Ning tanah langgen kikini. Singgah sementara nyelamataken. Nyelamataken rakyat. Maukah? Mulanya keceluknya Kiai Jangkung. Kiai Jangkung. Oh, padukuan punku, padukuan Kiai Jangkung. Iya. Ditutugakan nih, santri-santri ini. Tanggung sih ini. Sing tanggung ku ora. Mungkin kono ya dari tempat pakuburan umum. Iya. Ora. Karena Kiai Jangkung ninggalaken sempetan Banten kah. Go mengkonon. Punku versine kula. Iya. Kuno bisane diarani si Kiai Jangkung. Kiai Jangkung, Syekh Jangkung, Syekh Jangkung kula pakuwen. Nah, masalah sijine tentang anjing jangkung. Nah, iki iki sing geger maning iki jang ayo. Mau makan nak sing Kiai Jangkung. Sing panten terlalu cepet gak sikep dingin ya. Sigeg. Sigeg. Saridin. Saridin ku kuno. Iya. Engko ketemu karo Nyai Jemara, sekarang Nyai Baduran. Dawa mana? Dawa, kandane. Iya, harap anda kena anjing jangkung. Anjing jangkung. Nah, bakal kanda anjing jangkung, iki dudu sosok anjing sembarangan. Ya, ya, disandiwara rusak. Oh, siapa konon sejati ini anjing jangkung? Iya. Iki sewijine kesatria. Oh, manusia pun udah. Anjing manusia singkayangan urang pok pemenya sapa konon arane arane Kesumajaya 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 singkayangan singkayangan dudu ngoningan wong kene dudu sembarangan ngoningon oh Kesumajaya Kesumajaya demen bocah wadon sing arane ambet kasih. Bocan iki kono kasih. Sindang kasih. Cirebon maning kae mana? Cirebon ya. Majalengka sakene. Majalengka aja kene.
awas. Tidak kasih kok mancingnya. Ini duduk anjing sembarangan dan bahasa kasarnya duduk kirik sembarangan. Kenapa bisa jadi kirik? Kenapa bisa jadi anjing? Goya Kesumajaya mudun demen ambet kasih karena kecantikan keayuannya. Oh, mong ambet kasihku yang wis duwe laki. Ambet kasihku wis duwe laki. Ambet kasihku. Siapa kalau laki ini? Ya Jaya Dewata. Laki ini apa? Pamanah rasa ya Prabu Siliwang. Rono ya. Temurun-temurunnya kok ya. Awas. Kesumajaya iku dewa. Sing sengaja turun nampak demen karo ambet kasih. Terus dia udah. Nah, sawise demen-demen wong barang diwarawis duwe laki. Kecewa kan ah. Iya iya deh. Kesumajaya kah? Percuma kita mudun ngampah. Sing di demen nih wis donak laki. Jelas mundu-mundunan. Iya. Manak maning bareng wis. Kang wis. Dadi jarewatiru karo kaji beuk. Iya. Sing arewung demen yen durung kelakon priben timbule. Waduh, masih penasaran. Penasaran. Mulia-muliane Kesumajaya. Mulia-muliane manusa. Bagus-bagus ya perbuatan Kesumajaya, ya wis ora apa-apa. Lamun iya memang ambet kasih wis duwe laki. Singarane wong demen ora kudu-kudu duweni. Sawang sinawangan enggak seneng. Seneng demen. Padur begeri. Sing kaduan enggak. Dadi ya wis. Ratu ambet kasih. Kita ora maksa. Sebab singarane tuntutan wong demen, tuntutan wong rumah tangga. Iki suka terima. Bener. Suka ne wong dadi lanang, terimane sing dadi wadon. Lamun cintane dipaksa, ora bahagia rumah tanggane. Lawan cara apa aja Kesumajaya? Ya wis. Asal parkan, asal kesawang bae sabendinane. Kesumajaya, Kesumajaya dadak sekala. Ngerubah wujud rupane. Sing maune. Iya. Anu ku ya. Dadi satuan kiri. Dadi satuan anjing atau satuan asu. Asal karton bae sih ya. Dadi satuan amuk. Kuku dan bisane diarani anjing jangkung. Ya gede. Wong uwong ya kene mangan ora duduk sembarangan. Masa kirik bonjel. Sawise dari kirik mau ngomong, kita bakal nglindungi. Ning anak putu keturunannya ambet kasih. Selawase. Karena kita ngerasa wong demen, sing penting di demen iki bahagia. Jadi anjing jangkung mau ke kana, kirik sing jangkung gede mau ke kana. Jadi ingon-ingonnya ambet kasih. Asal anang kono. Wong seneng, demen mah. Oh, kadang-kadang lebakin ki beli mancing akal. Iya, lebaknya. Ayo. Iya. Kenang apa? Dayang Sumbi. Mbok ke Dewi Uma. Disupataning dewa dadi babi. Dewa Kamajaya disupatani dadi lutung dadi tumang dadi kirit dadi tumang ayo iya pada lebakin enggak Kamajaya kan ya Kamajaya pada Kesumajaya enggak saking demennya pengen katon pengen parkan robah wujud rupane ngrobah dewek ya ngrobah dewek kayak gun mah kutukan duduk haji kau tadi kita ibaratnya sebab lamun kamu apa Kesumajaya nanjak mana maning ya bisa diterima ya, wis. Sebab ngrobah dewek karena ngrobah dewek tuh dewek kan gak tujuannya demen manusia jadi ternyata jadi ngebakti nih ngambet kasih gelising cerita ya gelising cerita bakal cerita ambet kasih ya. Ya cerita tua. Ya aduh, mana
Pamjaya Dewata, durung keturunannya Siti Armilah. Ya beli kedadian Majalengka. Nah, muncul keraton mau ana ning Sumedang. Ning alas ujung Jaya. Anak ning kono sumur kejayan, sumur rambut kasih. Anak pun. Anak. Pekang ngungkun ku cerita ku dawa. Ya beli peragat kayak kayaknya seminggu ga. Iya. Lamun diturut sing ambet kasih sampai tekang Siti Armilah rambut kasih sampai tekang sumur kejayan bisane keraton ilang kedadian Majalengka terus sampai tekang muncul keraton ning alas ujung Jaya. Ya dawa ku watiru pandane po. Wis kena sing pak tadi kan gini deh. Nah, tutugna kudu mau ka antara rambut kasih karo anjing tersebut ka. Iya. Anjing cakung. Anjing tersebut. Nah, engkone kan rambut kasih kan dikawinin Pangeran Muhammad. Iya beli. Ya. Iya kan nah. Iya. Nah, kawin-kawinan kan menengah kan ini alas ujung Jaya. Oh. Berarti kan Sumedang larang. Oh. Engkone kan gelar ke Sumedinata. Ya beli. Oh. Pangeran Santri. Kun. Ya wong aku siji. Duh, rada mundur bener kene. Oh. Dadi ndodoki kerajaan Sumedang larang. Ya tetep anjing jangkung dewa mau kah? Iya. Kesumajaya kakana. Ya niburi. Meluan terus. Karena sumpah Kesumajaya, ya anjing jangkung mau ngelindungi ning anak putune ambet kasih. Barang kaya rambut kasih Siti Armilah dadi raja ning Sumedang larang. Dadi anjing jangkung mau kakana ngelindungi rakyat Sumedang. Dadi kungku ingon-ingon ya wong Sumedang. Anjing jangkung mau kakana. Oh, mong setelah ninggal mengganti abad maning batiru ya, Bapak Haji Bo'ok, anak terjadi kles fisik lah nonoma. Ningkono antara Dermayu karo wong Sumedang. Gulet perang. Ya sandiwara marang anak. Iya. Iya. Kah. Sing durusaken dudu masalah wadon, sing durusaken dudu masalah patok kan. Apa kono? Iya kok. Patok jare diwen. Karena nilebaku niku ya mau ka anak kepentingan pribadi lah nono. Heeh. Padahal sing direbutaken ki banyu. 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 Banyu minum antara Cigalaga banyu kali. Kang banyu kali, banyu kali kanggo ya banyu ni sawah iya iya karena gersang Dermayu mana mah lakai leni leni laka banyu milian ya ku laka banyu milian ari buka terima ana ya antara Dermayu karo Sumedang ka rebutan katok patok dan rebutan patok kaya dipindah mono dipindah mono karena kursi priwen kudu kudu duduk asli duduk jema. Urusan patok duduk urusan wadon sing dirusakan banyu kali karena wong Dermayu bagian kidulan iki bakal nyawa kesepisan gak untung-untungan dadi kidul wong kidulan kukuno Dermayu bagian kidulan moro kukuno susah banyu iya. Susah banyune jadi terpaksa kakana Kiwira Permoda, Kiwira Permoda, iki garapan bedah, banyu, bedah banyu, iya. Garapan bedah kalen, garapan bedah Bengawan, sing di bedega, sing di bedah, iki Bengawan Cigalaga, iya, Bengawan Cigalaga, hari Cigalaga kan perbatasan, iya, antara Dermayu karo Sumedang, nah bakal kini. Cikandunge iya. Antara Subang, Subang, Sumedang, Dermayu. Telu. Ku. Kali ini aku mau konon. Telu. Ku. Iya. Bukatan Jepen yang Dermayu. Iya. Subang, Sumedang. Sumedang. Ku. Kenang apa? Sumedang ya blindueni, Dermayu ya blindueni, milih emang Subang. Banyu nih. Banyu tersebut. Ku. Jare Wira Permoda. Wira Permoda bocah ini bocah penganjang sing penganjang hari Wira Permoda ku anaknya Kidang Telangkas Ki Bagus Laha ya Jakarta Rup wah
sakti. Dawa kono kandane kok kono. Mangsa seminggu wa masa sebulan nah kandane kok pegel mukul. Lamun kanda mono-mono kedik kok. Dadi Ki Wira Permodaika karena merasa dheweke wong penganjang ora. Bila bantu. Ngrewangi tujuane mah. Arepan bedah Bengawan Cigalaga supaya banyune mili-mili. Pada beperluwe ngan pada beperlune. Ndak barang Gusti bedah ta durung. Ya garapan di bedah di Blolihi. Ning wong Sumedang. Ning wong Sumedang. Oh, iya. Enak temen je. Banyune kita je. Nah. Tekane ku je banyu ku sing endi. Cari wong Sumedang. Ya sing gunung. Iya. Sing kana je. Ora. Blolihi je aja. Rebutan lu jadi ya, rebutan ya, banyu mulai sampai sakin gawang nyawa aku kuno bacok-bacokan gelut-gelutan aku rebutan banyu ya, ya, sing awit bengen wis dari bengen kayak konon ya terus bener-bener ambraja perang ora kan disogok bisa sogok kan aja Gusti Wira Permodane aku ya kali itu aku apa ya dulu anak gua nong motor tuli pirang galon aku akan gua nyawa aku lo gua nyawa ora wis mengkonon batiru ya terjadi perang. Perang. Sambar gelis ceritane ya, Bli. Iya, bener. Oh, ini saya mau cerita antara Wira Permoda ya pasukan sing kene Sindremayu, ya, Bli. Perang karo wong Sumedang. Mau ka sumpah ya kakana. Anjing jangkung mau ka kana. Iya. Nglindungi anak putus Sumedang. Dan oh. Dewa Kasumajaya ka kana. Sing demen amat kasih kak Erik mau kak kena ngelindungi anak putus medang anak sing tukang ngangone sing ngangone anjing jangkung mau kukutu iya, iya, iya. Arane Jaya Perkasa arane kok Adipati Jaya Perkasa Jaya Perkasa. Keceluke Kidadung Ngawuk keceluke Kidadung Ngawuk kayak di film-film apa bisa nek diarani Ki Dadung Awuk. Mm-hmm. Ari Dadung ku naleni ora. Naleni ari awuk ku satuan kirik. Oh, awuk ku kuno. Iya. Satuan kirik. Jadi tu kun sing ngune ku kuno. Kun sing ngone ku kuno. Adipati Dadung Awuk. Dadung kirik sing Dadung kuwen sing ngempani kuwen sing ngurusi kuwen. Padahal menduduk kirik sembarangan. Ya bidu adu anjing sembarangan. Maju perang meluan ya iya ngerasa karena sumpahnya gak janjinya gak melindungi melindungi rakyat Sumedang melindungi rambut kasih karena merasa damenane itu kiri ku ya melu perang orang menusa ya melu perang meluan nih melu perang wow kasoran gini Wong Dermayu ke kasoran maju nih Dadung Ngawuk karo anjing jangkung gini. Oh, watiru. KCCKB dadi laporan, Bli. Iya. Karo Ki Penganjang, karo Wira Permoda. Waduh Gusti ya Bli mampu kita rakyat biasa mah. Mangkene nang ngadepane ya. Perang ki. Karo sing diadepi ki dudu sembarangan lawan. Mending manusa mah. Sing diadepi ki kirik. Nyot kuping ki. Oh. Kirik sing gede. Celukai pun anjing jangkung. Jadi terpaksa kan. Wira Permoda maju perang. Meluan. Ya. Melu perang. Oh, kira Wira Permoda duit pusaka. Apa pun. Kelingan beli. Ayo. Kelingan. Dipaini ngemboke. Kelingan. Lakone asal usulnya keramat makom. Jakatarum. Ayo. Kelingan. Cak pusakane. Wira Permoda apa jare wajib Om? Oman. Nah, keceluke. Keceluke sapu jagat. Iya, dengan masih kelingan berarti. Berarti masih kelingan wajib Om. Ya iya kita mah. Dua pusaka sapu jagat. Sapu jagat. Sing sapa ji sapu jagat ku? Sing sapa yo? Ayo. Ya sing pari. Maksud dia warisan sing sapa? Warisan sing sapa? Ayo.
Ya beli waru. Orang kono. Makasih Pak Uk. Beli kelingan. Bila. Ada. Sapu jagat mau. Warisan si ngemboke. Waru, ngemboke aku. Andayasari. Oman gak duduk oman sembarangan. Yuduh. Oman ketanireng. Pusing gak di pusaka kukun. Sekini mana yang bubur kacang ketanireng. Maju nanjing jangkung. Ya, disabet karo sapu jagat. Sapu jagat kan naruh oman karo. Oman kah? Disabet karo sapu jagat. Hilang seketika wujud dek. Anjing mau, kak irik mau, kak hilang. Bet, disabet karo sapu jagat ke kanan. Rang aku lebat itu. Nah, kini makainin Bapak Kaji Bo'uk, Wadiru ya. Sujareh, keyakinan dan kepercayaan, bejane wong kene, nah hilang ya, lebakin. Berarti tempat perang ya, kini bong. Lebakin, kini Wadiru. Perang mulane sing panak nyerang mene lho sampai nyerang mene nyerang mene saya hebat terus kok sing ora benak hajar karo sapu jagat ku lebakien sujareh keterangane Bapak Ustaz Taufik ku sing sebagai sesepuh wong langgen jare Bapak Kuncen Kaji Suwarno ku lebakien jenenge kene Pak Suwarno. Kaji Suwarno, Bapak Haji Suwarno. Ku lebakien kinki gapurane. Iya. Lebakien dadi pas wong sahabat ilang. Sahabat ilang lebakien. Tadi kanggo gerbang kanggo jaga-jagaan ya ngene. Nah setelah ilang, sawise ilang ora kari singgawane. Mau kasih si Dadung Awuka. Si Dadung Awuka kana? Iya. Oh, si Dadung Awuka kana? Diudag diserang mang terus diserang akhir berbalik nyerang mana dermaga yuk nyerang terus wadot mana sedurunge tekang kali Cikandung atau Bengawan Cikandung Bengawan Cigalaga ora Dadung Ngawuk ning kono ku embu ilang aya ora weru embu mati aya ora weru. Lebakin keterangan kinki rada simpang siur ya. Anak sing makene anak sing mati ning kono je anak sing ilange ning kono Dadung Ngawuk manung ya, Dadung Ngawuk mau ka kana Jaya Perkasa ka kana dadi mulane ning bantaran Bengawan Cikandung benjang mengkok rame ning jagat diarani desa Bantar Huni. Pokasan mung Bantar Huni kumong-mongong. Kuwun mulane makom atau patilasane Jaya Perkasa Ki Dadung Ngawuk anane ning Bantar Huni. Bantar Huni kupiye ku sebab Bantar Huni. Kenapa bisane diarani Bantar Huni? Iya. Ya beli. Bantar ya wis bantaran kali bantaran ya, Bengawan Cikandung ya, antar Cigalaga ya beli nah huni ku manggon nonggoni mbumati mburip kaya ningkono manggon ya mbumati mburip kah ningkono je bantaran ilange ningkono mbumati ni jare sampean kan mbumati mburip kah ningkono muni ningkono manggone ku ningkono menenge ningkono. Jadi diarani desa Bantar Huni. Mengkonon kono watiru. Jadi entah versi endi konon sing dimet bikin di. Iya sing bener endi. Sing bener endi mulane watiru kula dewe ndongengaken asal usule keramat anjing jangkung ana sing nyebute Syekh Jangkung ya kula versi kula mengkenen. Adapun diterima karo beline iki tergantung atine dewe-dewe ya, matiru ya kepercayaane ya. Kemudian setelah atine si Adi Jago ngubruk karo ustadz mati kuno ilang matiru ilang setelah disabet karo sapu jagat ning Ki Wirapramoda ilang
Nah ilangnya aku ningkene. Jadi mulane ningkene ya langka langka kuburane. Langka. Mung batas sebanyak. Iya. Mung krungune wong disangka anak kuburane. Langka, langka kuburane langka hilang. Tanpa kerana kibatasnya kekijen gerbang. Nah bakal mana iki keturunan sing Mayahan, Bagusurang, sing Lea, Magede Ada, termasuk keturunan Bagusurang, lebih Mayahan. Oh. Engkau kedadiannya desa Kiajaran. Oh. Kedadian desa Kiajaran. Mono ke gunung, tolinya ke gunung. Masih durung, durung. Nggak ada durung. Kiajarannya ngopo. Kiajarannya beda maning. Sejenabad maning. Nah, lamun bukatan watiru, karo Bapak Haji Bo'uk, pengen weruh asal mulane desa Kiajaran, ya, kok gampang tak ceritak na maning. Episode maning. Iya, episode. Episode maning. Episode berikutnya, selanjutnya. Selanjutnya maning. Mung semono batiru ya. Ya. Sedurunge kulan jaluk ampurane karo sesepuh-sesepuh sing ngerti ning cerita, sing ngerti ning dongengan. Bukatan kula salah, dongengaken jaluk ampura sepisan maning. Maklum kula sing arane manusa kah? Bener. Geneng salah luput lan dosa. Kelalen genae. Ya Bapak Haji Bo'uk. Cuman semene kemampuan kula sekeluarga dan sedulur Raden Suleng. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.